Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Wasoya lil Aba'i lil Abna, karya Syekh Muhammad Syakir Syekhul Ulama Al-Iskandariyah. Insyaallah saya akan membacakannya. Sebelum kita mulai, kita al-fatihahkan dulu kepada pengarangnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin. Utawi sakehe puji iku kedue Allah rabbil alamina kang mangerani alam kabeh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina lan utawi salawat lan salam iku ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad sayyidil anbiya rupane Gusti sakehe para nabi wal mursalina lan kang den utus kabeh. Wala alihi wa ashabihi ajmain lan ing atase keluargane sakehe keluargane Nabi wa sahbihi lan sahabaten Nabi ajmain tegese sekabehe. Wa ba'dulan indalan suwise baca basmalah hamdalah dan salawat fahadihi durusun awaliyatun fil akhlaqi al maradiyati wa da'tuha at-talabati al ulumi adiniyati. Mangka utawi ikilah basmalah salawat hamdalah atau kitab durusun awaliyatun iku sakehe pelajaran kang awal fil akhlaki al mardiyati ing dalam sake akhlak kang diridhoi wadatuha ngedokon memberikan judul sapa isun saya ha ing akhlakil mardiyah litalabatil ulumi kedua sakehe santri-santri pencari ilmu adiniyati kang bangsa agama. Wa qaddaman tuha lan satemene sampun mengumpulkan isun ha ing awaliyah atau durusun awaliyah fil akhlaki al mardiyah minal akhlaki saking sake akhlak ma yahtaju ilaihi ing barang kang butuh ilaihi maring barang talibul ilmi sopo santri fi bidayati amri atau talibul ilmi sopo mahasiswa bisa fi bidayati amrihi ing dalam mulai perkarane si talabul ilmi hatta ida wafaqahullahu litakhalluqi sehingga tatkalane nyocoki hu ing talabul ilmi sinten Allah litakhalluqi kedue untuk berakhlak biha kelawan akhlak kana ana sopo talibul ilmi marjuan iku wong kang ngarep ayan fa'ahullahu bi ilmihi ing nyenta mugi-mugi ngwehi manfaat hu ing talibul ilmi sinten Allah bi ilmihi kelawan ilmune si talabul ilmi wa an yanfa'a bihi katsiran min khalqihi lan nyenta mugi ngwehi manfaat sapa Allah bihi kelawan ilmu atau bihi kelawan talabul ilmi katsiran hale akeh min khalqihi saking makhluke Allah. Allahu waliyur rasyad lan utai Allah iku zat kang maha ngurusi petunjuk wal hadilan memberikan petunjuk ila siratil mustaqim maring jalan kang lurus. Al muallif Ad-darsul awalu nasihatul ustad litilmidihi utawi pelajaran kang kaping awal iku nasihat ustad kedua muridnya ustad. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun arsyadakallahu wa faqqa li salihil a'mali mugi-mugi ngwehi hidayah ka ing andika sinten Allah wa wafaqqa lan mugi ngwehi taufik sapa Allah ka ing andika li salihil a'mali kedua bagusnya sake amal perbuatan. Ini power Syekh Muhammad Syakir berkata kepada muridnya, wahai anakku, semoga Allah memberikan kamu petunjuk dan memberikan kamu taufik agar semua perbuatan-perbuatan yang kamu kerjakan itu menjadi maslahat. Innaka minni bimangjilati waladi min abihi setune andika saking isun iku kelawan kedudukan atau status anak min abihi saking bapane walad. Yasuruni an araka sahihal binyati yasuruni ngebungahaken ni ing isun an araka apa yen taning ali isun ka ing andika sahihal binyati ing sehat badane. Saya senang kalau Anda anakku engkau lihat engkau itu sehat badannya. Qawiyal idraki terkang kuat penemuannya akalnya kuat cerdas zakiyal qalbi
turkang bersih hatinya, muhadzabal akhlaki turkang terdidik akhlaknya, muhafidon hale ngerakse alal adabi ingatase adab, bai dan hale adoh alal fuhsyi ingatase kealaan fil kauli in dalam ucapan. Latifal muasyarati turkang rembut bersosialisasinya, mahbuban hale kang den demeni min ikhwanika saking sakehe sedulur-dulure andika. Latifal muasyarah, saya senang kalau misalnya engkau saya lihat itu lembut bergaulnya sama orang gitu kan. Ucap Nabi kan masalul mu'min kamatsalin nahlah. Seorang mukmin itu harus seperti lebah ya. Idza waqa'at tisyajarah, apabila lebah itu nempel di pohon, latak tasir, maka pohon itu tidak ada yang patah atau cabang bunga itu tidak ada yang patah. Begitu juga seorang muslim ketika dia bergaul, bersosialisasi kepada masyarakat, kepada teman-temannya, nggak ada temannya yang tersakiti atau patah hatinya gara-gara dia bergaul. Nah, itu metafora Nabi menggambarkan seorang muslim diibaratkan lebah. Tuwasil fuqara'a, kau menyayangi sapa andika al fuqara'a ing sake wong fakir, wa tusfiku ala du'afai lan ngewalasi andika ing atase sake wong kang lemah, taghfiru zalati memaaf andika ing sake kesalahan-kesalahan orang, wa ta'fu lan ngemaaf sapa andika asaiati ing sakehe kealaan, wala tufarid lan aja sembrono ceroboh bisa fi salatika sapa andika fi salatika ing dalam salate andika murid, wala tuhmil fi ibadati rabbika lan aja anggap remeh sapa andika ing dalam ibadah ning Tuhane andika. Itu ya bunaya pertama. Sekarang ya bunaya kedua nasihatnya kita lihat. Ya bunaya wahai anakku, in kunta taqbalu nasihatan nasihin fa anna ahaku man taqbalu nasihatahu anna ustaduka wa muallimuka wa murabbi ruhika la tajidu ahadan ahrasa ala manfaatika wa salahika minni. Lamun ta'ana sapa andika ikun nerima sapa andika ing nasihate wong kang manasehati, fa anna ahaku man taqbalu nasihatahu. Mangka utawi isun iku paling berhake wong kang nerima sapa andika ing nasihate si eman. Jadi kata Syekh Muhammad Syakir, wabila engkau wahai anakku takbalu nasihatan nasihin, menerima nasihat orang yang menasehati, fa anna ahaku man takbalu nasihatahu, maka saya itu gurumu loh yang paling berhak engkau terima nasihatnya gitu. Anna ustaduka wa muallimuka wa murabbi ruhika, utawi isun ustaduka iku ustadi andika, saya itu ustadmu, wa muallimuka lan pengajarmu, wa murabbi ruhika lan yang kang ngurusi ruhe andika secara zahir secara batin itu guru ustad. La tajidu ahadan kang ora nemoni sapa andika ahadan ing wong suwiji ahrasa kang luwih semangat mak ala manfaatika ing atase kemanfaatane andika wa salahika lan maslahate andika mini tibatan isun. Mini saking isun gitu. Itu nasihat yang kedua. Nasihat yang ketiga, ya bunaya wahai anak lanang cilik isun, inilah kana sihun aminun setune isun laka iko kedue andika nasihun iku wong kang menasehati aminun tur kang percaya gitu kan. Saya itu ya bagimu orang yang memberikan nasihat yang harus dipercaya. Siapa lagi kalau misalnya bukan guru kita yang dipercaya. Kalau misalnya orang tua melahirkan kamu ke dunia gitu kan, ada peribahasa, jika orang tua melahirkan kamu ke dunia, maka guru gitu kan mengantarkan kamu menuju langit. Fakbal maka nerimalah sapa andika maulkihi ing barang kang nimibakaken isun ing barang alaika ing atase andika minan nasaihi saking sakean nasihat. Wa amal bihi fi huduri lan ngamala sapa andika bihi kelawan barang fi huduri ing dalam hadire isun wa bainaka wa baina ikhwanika wa bainaka wa baina nafsika, lan in dalam antarane andika lan in dalam antarane sakeh dorane andika lan in dalam antarane andika lan in dalam antarane dirine andika. Nah itu nasihat yang ketiga. Nasihat yang keempat, ya bunaya dalam ta'mal bin nasihati fi khalwatika kullama tuhafidhu 'alaiha wa baina ikhwanika. Tatkalane orang beramal sapa andika kelawan nasihat isun ing dalam waktu sepene andika, fakullama tuhafidhu 'alaiha wa baina ikhwanika, maka sedikit pisan gitu kan tuhafidhu kang ngerasa andika alaiha ing atasan nasihat wa baina ikhwanika lan ing dalam antarane sake saudarane andika. Wahai anakku, kalau misal engkau tidak beramal, tidak mengaplikasikan nasihatku pada waktu senggangmu, kau lagi sendirian, tapi kamu tidak pernah melakukan
mengaplikasikan nasihatku. Fakullama tuhafidhu, maka sedikit sekali gitu kan yang engkau jaga, yang kau percayai atas nasihat itu dan nasihat di antara teman-temanmu yang menasehatimu. Ya bunaya, wahai anak lanang cilik isun, dalam tatakhidni kuduatan fabiman tadi. Wahai anakku, kata sang guru, wahai bunaya, dalam tatakhidni tatkalane orang menjadikan sapa andikan ing isun kuduatan ing contoh ing panutan fabiman tadi, maka kelawan sapa kangut budi sapa andika. Wahai anakku, kalau misalnya engkau tidak menjadikan aku itu contoh, penonton, penuntun gitu kan, maka siapa lagi yang dijadikan panutan. Wa allama tajhidun nafsika fil julusi amami, lan ing atase apa kamayahaken andika ing dirini andika fil julusi ing dalam dodok amami ing hadapan isun gitu kan. Sama saja engkau telah memayakan jiwamu di depan ketika kamu duduk di hadapanku. Ya bunaya, wahai anakku, wahai anak lanang cipluk isun, innal ustada la yuhibbu min talamidihi ila asaliha al muaddaba fahal yasuruka ayakunna ustaduka wa murabbika ghairu radin anka wala tamiin fi salahika. Satune ustad iku orang ngademeni sapa ustad saking sakehe murid-murid teh ustad ila soliha al muaddaba angin wong kang soleh kang beradab. Jadi ustadz itu tak akan mencintaimu, tidak mencintai murid-muridnya kecuali emang muridnya itu soleh, beradab, baik akhlaknya. Fahal yasuruka ayakunna ustaduka wa murabbika ghairu angka anantah ngabungahaken ka ing andika apa yen ta ono ustaduka sapa ustadi andika lan kang ngurusane andika iku ghairu iku tidak ridhoan ka saking andika wala tami lan orang mak fisalahika ing dalam kemaslahatan andika. Ya bunaya, wahai anakku, ini uhibbu laka al khaira, satuna isun uhibbu iku mencintai isun laka kedua andika al khaira ing kebaikan. Wahai anakku, saya itu mencintaimu itu ketika engkau melakukan kebaikan. Fasa'idni ala isalil khairi, maka siap-siaplah andika. Fasa'id maka fasa'id maka nulunginlah andika ni ing isun ala isalil khairi ing atasnya menyampaikan kebaikan ilaika maring andika bi taati kelawan taat wal imtisal lan nglakoni lima amuru kabihi kedua barang kang merintah sapa isun ka ing andika bihi kelawan barang min makarimil akhlaki saking sakeh mulyane akhlak. Ya bunaya, wahai anak lanang cilik isun, al khuluqul hasanu jinatul insani, utawi sakehe akhlak manusia iku perhiasan manusia fi nafsihi in dalam dirine ingsan wa baina ikhwanihi lan in dalam antarane sakit dulure ingsan wa ahlihi lan keluargane ingsan wa asyiratihi lan keluargane ihsan. Fakun hasanal khuluqi mangka dadila andika iku bagus akhlake, yahtarim ka annasu mangka memuliakan ka ing andika annasu sapa manusia, wa yuhibbu lan ngedemeni sapa kabehan ka manusia ka ing andika. Nah, ini bagus sekali nih ya kalimatnya ya. Jadi kata Muhammad Syakir, al khuluqul hasanu, perhiasan yang paling bagus adalah zinatul insan, yaitu perhiasan manusia fi nafsihi pada dirinya, yaitu akhlaknya, dan di antara teman-temannya dan di antara keluarganya. Fakun hasanal khuluq, maka upgrade lah gitu kan, supaya akhlakmu itu baik. Jika akhlakmu baik, ya tarim ka annasu wa yuhibbuka, maka manusia akan memuliakanmu dan mencintaimu, seperti itu. Lanjut. Ya bunaya, wahai anak-anak cilik isun, dalam tazayyin ilmaka bikarami akhlakika kana ilmuka adhara alaika min jahlika. Astagfirullah. Ya dalam tazayyin tatkalane orang menghiasi sapa andika ilmaka ing ilmuni andika bikarami akhlakika kelawan kemuliaane sake akhlake andika kana ilmuka adhara mangka ana ilmuka apa ilmumu adhara iku luwi bahaya alaika ing atase andika min jahlika tibatan saking kebodohannya andika. Nah ini kata Muhammad Syakir, wahai anakku, apabila engkau tidak menghiasi ilmumu dengan akhlakmu, karena ilmu ka'adar, maka ilmumu itu akan membahayakan kepadamu daripada kebodohanmu. Nah ini, jadi kalau misalnya engkau pinter tapi nggak ada akhlak, ya nol gitu kan, sama aja bohong. Makanya akhlak ini harus didepankan dari yang lainnya. Bahkan ilmunya itu membahayakan dirinya.
Fa innal jahila ma'dzurun bi jahlihi, maka setune wong kang bodoh iku kang den ampura bi jahlihi dengan kebodohannya si jahil. Kalau orang yang bodoh melakukan kesalahan ya dimaaf karena dengan kebodohannya. Tapi kalau misalnya orang yang cerdas dia melakukan kesalahan, udah tahu kan dia itu kan salah, tapi masih dia lakukan, maka keilmuannya itu akan membahayakan kepadanya. Contohlah kiai melakukan kesalahan, dia punya 1000 santri, tapi dia seumpamanya mabuk atau mencabuli santrinya satu, maka keilmuannya itu membahayakan seluruh yang ada di situ. Tapi beda dengan orang yang bodoh, tidak membahayakan semuanya tapi hanya satu orang saja. Nah, itu kan ma'dzurun bi jahlihi. Wala udro lil alimi, lan tidak ada maaf sorry lil alimi kedua wong kang alim ing dan nasi ing sandenge manusia idalan tatajamal mahasini syami tatkalane ora memperbagusi sapa andika kelawan sakehe baguse akhlak. Ya bunaya wahai anakku, la ta'tamid aja gegewangan sapa andika ala muraqabati ing atase pengawasan isun laka kedue andika fa inna muraqabataka, karena setune pengawasannya andika linafsika kedua dirine andika afdalu iku lebih manfaat, iku luwih utama, wa anfa'ulan luwih manfaat min muraqabati saking pengawasan kulaka kedua andika. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha astakhlasa hadza dina li nafsihi, setune Allah iku mengikhlaskan sapa Allah ing ikilah agama kedua dirine Allah, wala yasluhlan ora maslahat di dinikum kedua sake agamane kalian illa sakhau angin sapa sake wong kang dermawan wa husnul khuluq lan bagusnya akhlak. Ala fazayinu, ingatlah, fazayinu mangka menghiasilah kalian dinakum ing agamane kalian bihima kelawan karone sakha dan husnul khuluq. Nah, ini salah satu yang harus kita kita gali ya, masalah akhlak ini, karena ilmu kita walau setinggi apapun yaitu wala yasluhu lidinikum illa sakha wa husnul khuluq, maka agama kita nggak akan baik kalau misalnya kita tidak ada akhlaknya. Oke, kita tingkatkan lagi moral kita, akhlak kita, insya Allah nanti pembagian kedua. Allah alam bisawab.